ngomong deh mama aku pengen kayak mbak-mbak Eka nyinden nyanyi ning kono aku tak naik ya. Terus malah ngomong gak oleh. Wong sampean go iso nyanyi ngono no, go iso apa-apa. Masa ya langsung munggah ya ngisi-ngisini ngono. Itu umur berapa? Umur 4 tahun. Sebelum mulai nyanyi pertama kali? Heeh. Dilarang, sempat dilarang? Kan aku go iso sangu apa-apa arep munggah. Terus akhirnya mulai teko situ aku belajar nyinden. Diwarai mama. Oh, di rumah? Di rumah. Mama bolak-balik Pandaan Kediri. Terus marahi aku nyinden kuwi, terus akhirnya aku iso nyanyi 1 lagu 2 lagu. Bobo Mas, langsung iso bobo aku. Langsung iso ya? Langsung ya? Padahal dia angel ya? Termasuk ya? Angel banget lek bobo. Terus aku akhirnya diajak ayahku ndalang, aku dadi sindene. Wiket awal jam 8 sore sampai jam 4 isuk ya aku. Iya. Nyinden terus? Iya, mau turun. Saking senenge, excited lah. Excited ya? Excited. Berarti seseneng iku awakmu karo dunia sinden ya, seni, wayang ini. Nah, iku awal-awal umur 4 tahun kan, mah aku pengen neng kono. Apa sih ngarep mbok nyanyikan kan sebelumnya ya mau gak iso. ngerti kan aku kan pengen naik tok. Oh naik tok. Gundul-gundul Pancasila. Tabrak wi. Gundul ya anak-anak umur 4 tahun wajar. Ya 4 tahun wajar toh. Kan iso. Balon ada 5 ya balon ada 5. Maju tak gentar. Mengheningkan cipta. Umur 4 tahun lho Pak Di. Gak ngerti awake dhewe. Urung nenek koko melon zaman sekarang. Koko pandan saya. Potong bebek, angsadi, wali. Nah, tapi semangatmu segede iku untuk aku pengen nyanyi ning kono. Mama menolak, aku kudu iso ngono. Karena wis dibekali semangat mbah. Mbae, wis iso luwih saka kae. Biyen delok mbak-mbak sing ning TV, acara apa ta sing sampean ngomong ning mbah kuwi? Acara Mas, biyen Indosiar ngono kuwi lho sing nyanyi-nyanyi kayak kan senek to. Ya kuwi. Dangdut akademi ngono itu. Terus sering deloki Mae. Mae Soimah. Terinspirasi dari Mae. Wes iset juragan mau duduk. Juragan mau duduk. Kurang ngerti kayak. Mae Soimah lho. Ya Mae Soimah biyen OVJ sempat nyinden OVJ terus ning Indosiar. Terus akhirnya to Mas, aku kan belajar to kuwi wis melok ayahku terus disutingi ning YouTube, sinden cilik ngono terus akhirnya boom. Akhirnya aku kelas 2 SD, lega kelas 3 kayak dipanggil pertama kali ning TV wi Mas. Om Deddy. Hitam putih ambek kecil-kecil apa ya?